Pancene mong pengangguran turung ana penghasilan esok turu sore ngapi wengine tolan sementara turung kerja turung wani nyandeng tresno wedine yen tipaito maratua terus arep nganti kapan aku rep dewean umume manungsa urip sesandingan Gusti liwat tembakku iki tetunggo muka oleh sing kemati janji bakal tak tresnani tak cukup selawase tekane mati pancene mung pengangguran durung ana penghasilan esok turu sore ngapi wengine dolan sementara turung kerja turung wani nyandeng tresno wedine yen tipaito maratua terus arep nganti kapan aku rep dewean umume manungsa urip sesandingan Gusti liwat tembakku iki tetunggo muka oleh sing kemati janji bakal tak tresnani tak cukup selawase tekane mati Gusti liwat tembakku iki tetunggo muka oleh sing kemati janji bakal tak tresnani tak cukup selawase tekane mati tak cukup selawase